Kering guys. Aduh, biang kira teko guys. Piye to? Lah ngareke ngejak mlayu rene. Kok ngene apa gak no nganumu? Apa? Karton. Lu wes no. Mama iya mbek kakung ndang, kawan-kawan ndang. Ayo. Ndang cantik. Ndang mama iya iki lho, Nduk. Ini kakung ya, Nduk. Aku ditendangi lho mlaku kowe. Biang kira teko, Jas. Biang kira kae iki, arek kae. Sapa? Cici. Siapa kuwi? Hah? Rekam ya? Heeh. Aduh panas pilek. Pilek apa flu ya, Pak? Wis ben obat. Ah, ya pilek ya arep flu sama kuwi. Paling penting aku lek maskeran iki. Aduh. Kayak astronot. Tapi kudu nggae masker, guys. Teko biang kira piye iki? Ayo. Ayo. Oh. Delok anjipaknya apa, Pak? Pak, terus iki le. Enek dipasangi karet arek nangis, Jas. Ya Allah. Hah? Piye, Nak? Siapa sih masang cantik? Hah? Siapa sih masang? Iki. Si masang siapa iki mau? Ayo, Dede. Halo Cece, Ndang. Ndang, halo Cece, Ndang. Hah? Iki lo Jess, arek pinter Jess. Halo Cece, Ndang. Tanya apa, Nduk? Hah? Kaki iki mau sapa sing masangi iki? Iki mau sapa sing masangi, Nak? Ojo gitu lanan iki ngomong mama. Sak parang cantik ya, salap kene ya. Wes, salap kene wes. Iki, kora iki, tapi apa? Ini kayak apa Ndang? Neng ndi, Nak? Anakmu ngamuk, Pak? Rene cantik, Rene, Nak. Cici kok kembali lagi. Udah nyanyi. Halo. Lagi ngomong kakak. Halo. Kakak Cici kakak. Cici kakak lagi. Nyanyi, Ndang. Halo Bandung, Ndang. Ndang cantik, nyanyi ya cantik, Ndang. Ya kakak. Halo Papa. Ndang. Kak. Ndang. Cici kakak lagi bel. Halo ki Jeje, Ndang. Ndang, halo. Halo teman-teman. Ndang, tadi. Apa iya, Ndang? Oh, mau adik nanti adik mau. Salap. Salap. Ah, weh, sono ning adiknya. Halo Cece, Nak, ndak mau. Adik nduk Ndang. Halo Cece, Ndang. Hei. Neng ndi? Cece. Kene ae. Kon turu gak turu-turu. Daplek Cece iki, guys. Kesel aku rasane.
Ndak sholat pa. Itu ku obat. Engko bengi lek panas terus piye lek gak disediakan obat. Kemarin aku obat iki jam piro. Jare sama bermahrib. Halo guys. Kita kalau obat guys keren guys. Ndak jilbabnya dipakai ndak. Arek metok jilbaban. Tik. Tik. Melok apa ora? Tumbas karo paman marine. Masalah gak anak meneng arek iki. Iki lho. Ngetoki dhisik. Ayo, ayo tak sing ngene. Masalah sik ta, Nduk. Arek iki piye, guys? Udah nih guys. Tunggu dulu saya, udah ini loh. Arek iki kena diantep pancen kok Wis sek kok kan. Halo dadah guys lah. Kiss bye dulu guys. Ini anak pinter lagi Pak. Ayo Pak. Ayo dok. Kau suatu panas nih wes. Ayo. Ayo, kok usah dilepas. Makan dhisik. Saiki gak mampu. Piye keadaane pancen koyo ngene? Kabeh sebabnya sampe kok. Tak kudu mau awake dhewe to. Mangke awake dhewe gak tau metu, masih aku metu lho metu ngono timbang grumbul. Neng ndi nduk? Dos. Napa arek tabrak? Oh, ngono rek. Iya nah. Oh iya. Tunggul Sari rame, Jess. Tutup apa buka, Pak? Oh, buka. Mbak, sanmo sing cair. Heeh. Sirup. Wes. Antri guys. Piro mbak? 14.500. Tambah 500 atau manisan ya? Kembalinya permen. Suwun ya mbak. Apa dok? Permen toh kak? Permen tok sampean. Hah? Kayak apa kayak? Tuku sing kuah ya.
nganu intermnya. Intermini sampai enak loh nang omah. Tak usah. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Dalam, dalam. Sampurna hijau, Bu. Tunggal. Saya tak. Juga mie mama. Sami. Iki seneng mama iki. Pulang, pulang. Bye dulu. Arek iki endel iki, Jess. Dadah. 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 Tidak. Kan? Tante Nia. Kayak Om Herman kayak kerja. Ya, njel per kakong dah. Harus teko arek Jess, tas teko Jess, arek Jess. Kong. Ya, Kong. Ciluk. Bah. Oh, kakong gak enak. Ini kamar ae nang ngono. Mam kacang. Mam, Dok. Mami, guys. Cece. Mam, iya, sekolah Dok. Ya, tadi. Panas. Panas aja panas. Iki kan Dok. Deleng nama iki lho. Enggak tau? Makanya meneng kok gini, enak gimana? Remama iki lho. Cantik. Tik. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, Dok. Enak toh? Enak kan? Sakit. Sakit deh. Ya. Bener Dok? Ambil tisu.
karo itu lho. Iya itu. Kok mangan karo anu lho. Kok dipamer maneh? Ya gak mlebu. Itu mam sekene. Bisa, mam. Memangnya. Oh iya, pintar. Pedes ya. Sekone gak dipamer. Gak ada mam sego. Kowe tak pamane wis. Wah, wong pilek kok loro. Kontroversi ya. Trewai loro kok. Hah? Trewai loro. Kering. Sama kering kabeh, guys. Pilek kabeh. Nah, dok. Nasi aja, Mam. Enak. Enak. Mam dhewe arek Jas. Arek mam dhewe iki lho. Tuh, kamu. Kamu. Mam, kasih. Pelong rasane irunge, guys. Lalu pilek. Pinter arek anak wedok mam dhewe. Enak. Sampai jumpa. Dadah dulu. Dadah. Dadah dulu, dadah. Kisah dulu, Nak. Dadah dulu, dadah. Dadah. Nih. Muah. Kisah dulu, kisah dulu. Kisah dulu. Muah. Kisah dulu. Dadah.